Tanya apa? Tak jak gelut. Ayo PK yuk, ngapain? Lah nyapa biasane? Lho kowe biasane ngapain? Ora nyapa-nyapa aku. Itu temannya Ayun. Iya, akeh penontone kalah aku kok tak. Wedaan ae wedaan. Yo. Yo. Aku ora di fullback iki. Jan. Titong ngeklik mati iki lho kok mbatek ae yo nan iki. Galak. Oh, ayo cah. Wedaan separuh ya. Separuh. Full, full, full. Wedaan full. Aja gelem. Full ya. Wedaan full ya. Ci. Yo, yo. 1, 2, 3 tetep layar teman. Tetep layar. Ki imbang, Bro. Ayo, Bro. Minimal 1000 tapi minimal 1000. Yo, yo. Tetep layar cah, tetep layar cah. Nah, kemon, kemon. Nek sampean kalah nganu jaran yo karo nyetel jaranan Samboyo Putra. Yongko sik wedaan sik. Bar wingko ada talent nang ngono lho, padha wedaane sik. Oke. Okay? Oke, full lagi. Match iki full. Tetep lah tonton. Tetep layar, Bro. Gelang-gelang tonton cah, mawar-mawar cah. Imbang cah iki cah. Kancamu nopek. Ora kenal aku kok. Burung kenalan kok suwi-suwi lek kenal. Kenal kok. Kok nyaman nah. Aku seneng bojoku to nek nyaman nang aku. Tudik men. Ya modelmu ngecemes ngene gampang nyaman wi. Tetep lah teman-teman, tetep layar. Cangkeme. Maca. Cah iki imbang cah tetep lah cah mawar-mawarin cah bene nek speed challenge ki enak. Challenge lho. Keluwen kabeh bolomu ayo cah mbatek dhewe mbatek aja sampai kalah we. Persiapan. Yo kali dhewe sampe Mas JPS nyandhi to ora mlebu yoan masyaallah. Tabrak tabrak cah yo tabrak iki sing duwe becak angkong dan ditokne kabeh dikreditne. Ngeblong cah ngeblong tabrakan iki wong iki tabrakan cah tabrakan benda nang bengkel bening ringsek kabeh. Diisi ya. Opak diisi panas. Nah, cah 11 cah 11 cah. Oke, masuk yo. Tap tap layar cah. Tap tap layar my friend. Bojomu wis piro Mas Dik? Bojomu wis piro? Aku ganteng kok. Loro lah kek. Atelu wau. Masuk lan iki ganteng. Double my friend, double cah. Diisi teman-teman, kena calon nih. Kemon. Cah kali dua cah. Kalah wedaan pek lo cah. Masa gue pengen rong aku merot-merot cah. Ayo cah, kompak. Ayo cah, ayo cah. Teman-teman, kompak teman-teman. Makasih Mas Biawan, makasih. Kali akeh Mas Evan. Mas Evan, thank you. Jauhkan. Halo, Fan, Mas Ikram. Jauhkan teman-teman, pencet dulu kali lima nih. Wedaan full loh, cah. Aku tulungan cah. Wedaan full, cah. Kerja. Terus, jauhkan Mas Andreas. Thank you, Mas Andreas. Bulus. Keprok ya. Ayo, dua kali lima. Tok no, cah, kali lima. Masih kali lima. Mas Evan, thank you, Mas Evan. Yon. Ada tanya. Anda sekurang-kurangnya. Yuk, tengok cah. Jauhkan teman-teman. Masih double, masih 10 detik. Mas Haji, thank you, Mas Haji. Mas, tanda tanya. Sungguh tanda tanya. Apa itu tanda tanya? Gas, ngarit, gas. Buka, makasih. Tanda tanya apa, Mas? Tanda tanya. Mas Gendan, Mas Purni. Mas Lemah Telus, Gustav Long. Mas Tobling, thank you, Mas Tobling. Engkau kali lima, tak no cah kali lima, nih. Kayaknya yuk kali lima ya, 30. 30 detik terakhir ya, kan? Kira, bangsa orang cinta kenapa hati ya aku menerima. Wah, kayak penonton nih. Alah. Ayo, cah, main karo juragan wedus, mbak. Ini juragan wedus. Ini juragan wedus ini, juragan wedus sepi amat. Mas Gunawan makasih lo ya. Mas Gunawan Teguh makasih semua, makasih ya, tepe kok. Ini, makasih kalian gacor semua, makasih banyak. Gak tidur, sabar sih. Lek sing dua kali lima tak no Mas Agung makasih. Ayo kali lima nih cah, siapa sih dua lima tak no cah.
Mas Bang. Gak aman-aman ki aman iki tok aman. Ujo teman-teman. Kon lawang jali mbak ya di sini ya ini tunggal. Juragan termelu Mbak, masa. Wek, sampe juragan termelu tok Mas B. Tikus tikus putih aku ternak tikus putih nggo pakan ulo lho. Mbak tuku. Nih. Ya lek kok kowe ngene cili-cili ngene lho. Si gacekane kena dhewe aku. Mbak iki yo yo iki lho ku. Ci, aku tak turun dulu ya, nanti tak undang lagi. Nanti. Yo. Soalnya aku rapat wali kota ki, ndang wedan sik sing ayu. Wah, gaplek iki. Tak kira ora usah wedaan kowe lho wedaane. Alah, yo ku ya, wis ndutang aku sitok ya. Tenan ya. Gak wis saiki, saiki. Wes, assalamualaikum. Salam. Cah sematkan cah error cah komennya cah. Zang.